Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawani mulkillahi tombo adi ikuli mawarnane maca Quran angen-angen sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat watang ira ingkang luwe kaping lima deker wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani Budi Wijaya asik Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Qadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawani mulkillahi tombo ati ikuli mawarnane
kaping kinjo salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat watangira ingkang luwe kaping lima zikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani ana telu ya. Gawa glati dipancal wedhus prawan mati ambune wangi meh kaya boten prawan melati wangi-wangi wayu-wayu bebocoan dolor gak kanggo sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupusing ayo bos mula wis jamak nek ana penggoda iku ibarate mono kekembangane mula nek mele bojo peno aja sembrono kudu diteliti sadurunge milya wong wedok sing gelem dijak soro iso dadi daringan momong anak putu apa mula dadi wong lanang cak peno aja sembrono karo wong wedok ayo sing kerep rasa sayang nek wong wedok salah kowe ana bimbingan peno aja gampang mara wantangan semono uga wong wedok aja kakean tuntutan nek njaluk apa-apa mbak cocokno karo penghasilan nek peno atik njaluk sing berlebihan nek wong lanang gak kuat nang jaba golek gendaan
mula cuntun kaya kula niki kare bojoku didelok kaya serasi ngalor ngidul mula tangane mesti tak gandoli mula gak mergo sayang wedi jaluk gak mari-mari nek bengi niki Cak Sukadi sing duwe gawe dasar undangane akeh karo kancane mula Pak Sukadi ancen ngene wonge gak duwe rasa sombong blater iku sipate kliru-kliru ae rek Cak Sukadi kali ning watine nggih leres nggih kliru Cak Suwadi ya Cak Sukadi wonge ngene kabeh iki mang teko dipapak kembang penyanyine dipapak kembang yogane dipapak kembang kula wau nggih ngoten dipapak kembang tapi kembang turi bentel ngoten kula dongaaken Pak Sukadi anggenipun gadah damel dijabahi Gusti kantuk barokahing Gusti niki gadah kajat nikahaken putrane mula monggo didongaaken mugi-mugi kemanten kekali niki dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin mantun gadah damel Pak Sukadi rezekine tambah melimpah ruah umure tambah dawa sak candak sak kecandak iso dadi rejeki sing barokah amin meneh taun ngarep nanggap ludruk maneh gawene nyunatno Pak Sukadi ngawur ae mari sunat ayo Cak dagelane sik akeh tutupno nek sampean ndolek mantu sampean milih mantu dagelan susah dikidungi seneng dikidungi mboten nate tukaran tapi tukaran pisan langsung tekek-tekekan mboten jula-juli niku dipangan esuk enak dipangan sore nggih enak napa maneh dipangan tengah wengi mangane karo bojo iso kaya tebu sogolan ngoten niku setengah asin-asin ya napa enak cok alon-alon busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilane luku ketok alami ya iku wanita muslimah taat sembahyang rajin ibadah sederhana gak kakean pola mensyukuri nikmate Allah Ta'ala kadang-kadang aku rumangsa heran delok arek saiki nek nganggo pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo kaos cingkrang ketok udele celanoan ngablet ketok gegere kaos
Sawise dijenjet gopo nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kari iru model ABG jaman saiki clonoe ngapret bokonge gedhe tak delok lah kok persis nyambek ditalen namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe joliman paman wong bedang kepalang kali potong wote potong wote tak senggo potong atine dari mana seger walang kekek mas menclok nang tembok bermana menclok ning pari ojo ngenyek lho mas karo wong wedok ditinggal minggat setengah mati iya kon niku ya iya sing enak ngono lho cok sing enak jantan iya abang maneh lho mas ora lunturo wong sing ijo lunture pote bujang maneh lho mas ora katuto sing duwe bojo gak tau mule iya kok ngono sih cok sing enak ngono lho ayo sik lah
Apik-apik. Ayo. Ya iya iya ya. Kok koyo wong kalau leken nekeran ngono sih kono. Pak tak lho, kudu make aku kok boleh Kono. Jalan. Aku saja nek gombel kono. Kono. Ayo. Nah, ayo. Lah, cocok. Ayo. Ya iya. Paling mikir. Aku mang disawer 3 juta lho aku mang. Mikir. Kono aja isini-isini wong Lah iki lapo kon? Iki nyambut gawe temenan. Arek-arek budal nang kene ku sangu bensin kok. Kesalahanku di mana, Dik? Kon suaramu bajang. Suaraku Fales. gak cocok. Ya sajoke gembul kono lho, aku mbreset, Jo. Ya apa sih? Mang aku iso lho. Ayo coba. Ya iya. Nah, ayo. Mana? Ya iya. Loh. Mang lho. Ayo. Ya iya. Loh. Kok kaya radio kentekan setrum. Sing enak ngono. Iya. Mikir. Ya iya. Iya. Mana ya? Ya iya. Sing salah mikir lagi error. Loh, modern kan minggat kon gak enak. Wis gak ngono. Minggat dobol. Minggat dobol. Boleh. Minggat. Sampai keprocot aku sampean. Ayo minggat. Sampai monitit aku mangsan. Ayo gak enak kon. Maksud Kaitan gak enak susu enak. Iya. Larang regane ojo lali lo mas pahlawan sing gugur ngailing ngono jasa-jasane ayo ya yo ngomong kan arek kon gak bowo nang kono kon. Loh. Kok lapo nang kono iku? Kok parek gendeng iku? Sini Pak Sukadi kon kok lho. Aduh. Iku wis dikei sandingan aja nang kono. Loh. Delewer kaya plembungan meledos. Tanganmu aja nyanyi lho ya. Kok nek ketok wong jilbaban kudu lho. Sikile wong dicaki. Kata apa kon nang kono niku? Kan kate nyolong ndok kon ya. Lho, Cak. Arek gendeng iku. Ora apa nang kono? Ora apa nang kono iku? Lah yo ngene iki yo wong nyambut gawe iso. Aduh. Aja sini sih. Aduh. Aja. Ya apa nih? Ada yayu-yayuan.
Ini. Suara sik enak-enake plembungan bledos di mas suaramu. Lah iya. Mangkane kok nek melok ludru iki belajar sing temen. Suaramu cek enak. Diomongi kok ngeyel. Wong ngomong iku dirungokno. Sawangane. Nang kene iki delok wong akeh. Nek suaramu enak meneh ditanggap maneh. Sing seneng ya wong akeh. Nek kon suaramu gak enak, ludru gak sing nanggap. Oh nek kate ngono wong akeh. Kelakuanmu tok ae kok diomongi. Aku napa nangis? Napa nangis lek gak isin kok gak nangis jane nangis. Nangis ana. Aku gak nangis jane nangis. Gak usah nangis kan? Gak nangis. Bukan nangis sampe selek adek nangis. Nang kene iki didelok wong akeh. Didelok wong akeh. Masuk adi bandane gak titik. Gak titik termasuk iki ngeramek-ngeramekno daupe putrane. Iya. Termasuk Mbak sapa emang? Kon ngomong kok kakean termasuk sih kon. Lah iya, Mbak Alfi. Iya. Ambek Mas Rejoice. Rejoice rumah samu sampo ah. Sing lanang lho sapa bojone Mbak Alfi lho jeneng. Cucu Rejoice. Sapa? Heh? Sapa? Rinso. Rasa karo sing lanang iku jenenge Mas Joyce. Jenenge Mas Joyce. Termasuk pahargyane Pak Sugadi luar biasa. Oh, kemanten mang teko di dereng-ering. Dereng termasuk kemanten teko iring-iring pengiringe akeh. Akeh pengiring. Termasuk aku eling jamanku biyen so. Kon tau dadi kemanten ta? Gak tahu. Lah kon rabimu rabi apa? Tangkepan. Pantes suaramu kaya wingi. Jare ge Joko jare. Joko apane jentikane gak Joko. Nang kono mang dereng. Pengiring teko so. Kemanten kon ben dadi kemanten ya atik derengno. Gak atik so. Diapakno? Jungkel-jungkelno. Ya mesti ae dek ya derengno wong diarani kadat manten iku adat Jawa sing adiluhung. Penganten teko dipethukno. Dipethukno so Mas. Pethukno tuk. Langsung sawat-sawatan Soro. Termasuk balang gantal. Iya kon biyen ya atik sawat-sawatan Soro. Gak. Lah apa? Boto. Mungkane potonganmu gak rata. Mari kene asap aspal bae kon. Rata lak kaca jare. Lah iya, mari sawat-sawatan Solo, kemanten lanang disumanggakno ngicaki ndok. Termasuk iji dadi so. Lah iya, kon ben ate ngicaki ndok. Gak ngicek iki opo iku kabel muda so. Adene aku kesetun ndrut ditemokno. Arek gen. Ya mesti ngideki ndok so. Ya Allah rasa rek. Ya ate ngijeki ndok. Ya atik so. Mari ngidek ndok diwisu ambek banyu. Iya so. Kon ben diwisu ambek apa? Solar. Ya mesti ambek banyu rasa. Mari prosesi mari kemanten loro dilonggono kuwade. Longgo kuwade. Kon ya longgo kuwade biyen. Longgo apa? Galengan. Ya mesti longgo kuwade dek wong diarani manten, termasuk sasana pepanggungan. Kok diarani kuwade? Kuwade ku mawa arti so. Ana maknane. Maksude apa? Mulane kemanten dilunggono kuwade pelak. Iku pratandha kemanten sakloron kudu kuat nerima barang sing gedhe. Lambemu. Kon ngomong sing genah kon. Lho ya apa sih rek? Wong lanang wong wedok, apa ki kemanten kok nguat barang sing gedhe maksudnya apa? Maksudnya nerima barang sing gedhe, nggo jerone rumah tangga iku gak luput kok coba lan godhong. Oh, cobaan ngono ta. Mungkane. Lah ya mungkane kemanten niku syarat iku mang ya nerima kudu. Lah lek wis munggah kuwade so diarani kemanten sakloron kudu iso nglakoni molimo. Kon aja ngomong kon. Ngawur apa kemanten kok nglakoni molimo? Wong urip nang alam donya gak oleh nglakoni molimo. Jare sapa kon gak oleh? Lho, jare para kiai ku. Iki lek khusus manten ana molimo sing kudu dingerteni para manten, khususnya Mbak Alfi. Molimo. Apa ae? Mo Siji. Mlumah. Kok melumah sih, Cok? Lho iki rangkaian dari molimo iku. Oh, nomor loro. Mengkurep. Nomor telu. Mancep. Cok kon diantemi wong kon kok lho. Lho, iki
limo Dik, aja dhisik ta tutukno. Nomor 4. Mlebu. Nomor 5. Metu. Kon. Aramu wis gak karu-karuan. Aja konotasikan yang negatif, iku artine dhewe-dhewe so. Ana maknane. Ana manane. Mo 5 MCG. MCG mlumah. Mlumah nggone sapa? Nggone wong wedok, kemanten wedok so. Dadi kemanten wedok Kudu kudu iso mlumah. lambemu ngomong kudu mlumah maksudmu apa? Sing jelas kon. Maksude mlumah iku wong wedok kudu iso dadi daringan sing temen nrimo kayane wong lanang kabeh dilumno wong wedok. Plek disimpen ambek wong wedok. Aja nganti bocor. Dadi mlumah tangan. Lah iya. Sing loro Mengkurep penggaweane wong lanang so. dadi nek berarti manten mau lanang kudu apa? Kudu iso mengkurep. Mbok jo iso mengkurep tak dorong kira-kira ya. Ambemu Maksude mengkurep so. maksudnya apa? Dadi wong lanang kudu iso ngekeki guna kaya utawa rejeki kanggo wong wedok. Lek wis dikaya akeh titik kudu dilemno karo wong wedok. Oh, gak oleh kanggo singidan. ngragati rumah tanggane cek sakinah mawaddah warahmah. Allah. Allahumma. Lho muni. Sing telu mancep. lho iki lho, Cok. Mancep iki lho, Cok. Aku sing rada deg-deg aku mancep iki. Iya ya. Mancep iku apa? Ate mancep ya. Ate. Lek wis iso mlumah mengkurep, Heeh. kudu iso mancep. Maksudnya mancep. Mancep iku mancep batine, tekate nyawiji manunggal ambek garwane. Sing wedok ya setia ambek sing lanang ya setia ambek sing wedok. Anggenku mancep apane kon? Kon iku elek mancep kowe. Anggenku porno gak, tapi lek gak iso mancep ya bahaya. Bayae. Ya jelas geger so. Iku mancep. Mancep Sing nomor 4. Mlebu maksudnya tegese mlebu lek kemanten anyar kudu iso nrimo saran dan kritik teko luar. Oh. Teko njaba. Umpama dikandani ngene nak kon kudu ngene, kudu sing nganut. wong tuwa ngandani dinut. Kudu dinut. Iku maknane mlebu. Mlebu. Sing terakhir metu. Lah iki sing rondo angel metu iki. Apa maksudnya metu? Tegese metu. Dadi kemanten anyar kudu metu pikiran dan ikhtiare untuk golek hasil kanggo ngragati rumah tangga. Ngotono rumah tanggane. Ngotono rumah tanggane. Alek gak gelem nyambut gawe anu didek nyet ngene karuan. Kon kok pinter ngono Lho kok. wong aku kok. Aku kok boleh kudu. Iki Mang Pak Sukadi. Kate ana tamu, nyambut tamu. Nyambut gak tamu. oleh wong. Gak wong kanggo MC dan Gawe pidato. iya gawe sambutan. Endi sih wong Pak Sukadi? Sing Nanti Pak Sukadi. Hei, Sukadi. Pak Sukadi. Pak Sukadi, halo. Sing ndi Pak Sukadi sing? Yang mana Pak Sukadi? Tolong angkat tangan. Ini mumpung burung tak apa? Tak apa. Kata apa no? Kon dudono Pak Sukadi. Karo Tak dudono ini. Ndi? Halo Pak Sukadi halo. Kayak kudu ngabang. Iku Mang Pak Sukadi ndolekno tukang anu. Masuk golek wong pidato. Kanggo sambutan. Sambutan. So tak kandhani Dik. Apa? Perkara lek ana wong golek kanggo sambutan go acara kemanten. Iya, iya. Kandhanono so. Apa? Aja oleh liya-liya. Kon iso akon. Kon tak kandhani sing dadi wakile Pak sapa Sukadi nggo kene iki Bapak Kades. Wong iki sampak iso dadi serah terima nerima pasrahe kemanten lanang. Sapa kita sing muruki? Kon sing belajari. Lho, sapa sing muruki iso? Lah ya kon. Lah apa? Lho. Pelajaran bae kon sing muruki. Ora malah aku sing belajar nang wonge kok adake. Berarti kon luwih pinter. Ya Luwih iso. masih gak luwih iso sejajar titik ku nambah Pak Kades aku iki. Kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Dijajal. Jajal. Ya. Iso ta enggak kon? Wah, kadik tes, Gus. Profesional ku adik tes. Preketek. Lah preketek ya. Selamat malam. Le. Kon niku PC ta ya apa? PC ya apa, Mas? Ket mang mulai iki wis bengi lah apa mbok kek selamat malam iku. Gak ketok ta ya apa kek lampunge nake mergo wis bengi. Ngomong. Kala Lah, selamat iya. malam. Izinkanlah Hei. aku. Goblok arek iki rek. Pak Sukadi durung duwe gawe iki wis ngijin njaluk izin nang polisi, nang kecamatan, nang lurah. Wis ana izine lah apa kok ndolek izin niku? Kala izin. Batik
Terima kasih. Yo, kan wis oleh bayaran ta? Durung. Lah kok ngomong terima kasih? Lho, maksud lho kok gak iya ya gurung dikek apa kok. Lho ya apa rek iki? Suka didereng lho, Pak. Kok wis terima Lah kasih. ngono kok njaluk dadi sambutan kon. Alah maksud kon yo gak iso kon. Lho ya beda. Aku sambutan kok rusak awakmu. Lah nek aku ya iso. Ambel gedhe. Lho, delon ngene carane sambutan iki sing bener. Cek mantep ngono. Mantep. Ah. Bapak-bapak Tes iku lho kandhane. tes apaan itu tes? Mbok takok iki. Bapak-bapak, Bapakmu. ibu-ibu, Ibumu. adik-adik, Adikmu. melok ae. Liyane so. Lah iya. Ojo mrimu ning adik. Tarik riset turu kon. Ya iya. Saya di sini Lah kan mangguk kene dek sapa sing arane mblakrak nang dawar. Ya nduk kene iki. Iya, Mang bingung bae. Ya di sini. Tidak kemana-mana deh. bersama ini saya mengucapkan terima kasih. Lho, ya kandhane. Mangkane dadi wong aja kemuluk ngomongmu so. Ngene, Cok. Ya apa? Timbangan yang rene ya. Rene. Termasuk awak dhewe harus duet, Harus bersama-sama. berkolaborasi Ha-ha. untuk menciptakan suasana yang kondusif. Iya. Kon sing pidato, Ha-ha. kon sing sambutan, Aku sing sambutan. aku sing praktekno. Awakmu sing praktekno, ya. Rek, Mengkerik lho. Rasa lah apa kelekku mbok cek gambak. aku sing praktekno. Praktekno tapi aja kencengno kelek rek gambak keri aku. Arek kemayu, ayo. Rek. Mengkerik. Hei guru. Hei, wis ah. Ayo, Ayo, ayo. ayo. Nah ngomong oh. Lo ngomong apa? Ngomong. Ngomong. Loh, Loh. sambutan mau. Oh, sambutan, Mang. Bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu. Balenane ya. Bapak-bapak, ibu-ibu lah iki aku sing seneng ibu-ibu iki. Ibu-ibu pas ngene arek ndal. Iso weneng aku. Sok mak kriuk-kriuk. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat datang. Silakan duduk. Bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu aja bolon-balen iso. Sampak keri aku. Bapak-bapak, ibu-ibu, silakan duduk. Dan pada malam hari dan mohon maaf karena sering hujan saya batuk. Buat sih. Bantuan batuk saat ini pilek kuat sih. Pilek nih nasi nembang rodok kental. Bola karena sudah terling. Aduh. Loh, lah kok tak lek maneh. Ngapunten bapak-bapak. Sarene niku kula rondok luwih niku basi ngoten niku kula lek mawon. Lek ampun pilek kedahe beto remason utawa Pak Pung damel ngilangaken pilek. Lah niki Pak Pung. Sampe nek pilek kedah beto Pak Pung diolesaken teng. Alah, keliru sa. Picek mataku kon gak iya Pak Pung. Keliru sa, keliru lah. Pak Pung diolesaken srut. Pak Punge kok dilewer terus kacau. Le keliru goblok ae. Mbayai lah yo nggo erong iso lapor nang kuping-kuping. Lah. Bapak-bapak, setelah pilek nanti aduh, guwatel cokot lamuk. Karena ada banyak nyamuk di rombongan, ada gurem terus gatel aduh. Dan banyak nyamuknya. Keri aja ngawur rasa wong gatel ya mblakrak nang ikiku. Iki sop.
Danyange melati. Maksudmu ku apa? Lah iya kok kok terus gagal. kaya wong sampel. Aja isini-sini. Lah iya. Sini apa? Awak dhewe ditekan rene ku menghibur. Lah iki cocok. Mari aku tak menyanyi. Apa? Nyanyi. Maria iku apa? Ngalio. Oh ngalih to. Bahasane gak jelas sing Maria. Ya, gara-gara ya yo. Katil apa? Aku kate nyanyi. Oh nyanyi. Nengo. Kanjane kate nyanyi kok. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bagaikan kupu-kupu Asik. di atas mata air. Sik. Ingin rasanya ku minum. Lah, Apa cak jalan aku? jauh minum. Ombenono so payahe ngombe jene. Wes sip iku, sip. Aku lho kepengin nyanyi. Suaranya enak. Cena yo. Suara. Ayo. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Oh, so ngombe so. Dari jaluk ngombe. Nek njaluk ngombe ombenono diombeni. Cek seger ya. Oh, enak. Sip ya. Sip ya. Sip. Enak suara. Aku pengen nyanyi lho, Rek. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Sik. Asik. Ingin rasanya ku minum. Minum so, kepingin ngombe so. Lah. Kepingin ngombe sing akeh ta lah cek lega. Lho, lak yo ngono. Engko lek gak dituruti jare jahat. Lho, enak to? Apa? Aku pengen nyanyi diombe terus. Lah kon nyanyimu ngono. Aku bagai sik. Kok iso tak kacok? Ya iso sih. Apa sih lagune? Aku bagaikan ngono to. Ya. Awakmu. Aku bagaikan mata air. Cok. Eh. Nyanyi tak gak? Lho, lagune lak ngono sih. Oh. Ya apa rek nyanyi ngene lho kok jandute wantono lho. Ya apa? Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Izinkanlah aku maka aku tidur. Aku lali to. Gak ngono so. Ya apa mau? Masalah rek. Aku apa mau? Mangkane nyanyiku dirungokno. Ayo. Ingin rasanya ku minum. Langsung ae minum. Nek kepengin ngombe ya ngombe Dik. Bagaimana rasanya? Kok iso tak kacok? Sudah gak, Cok? Gak iso aku. Eh? Gak iso aku. Kok aku mang lo? Kayak wanto mau, Cok. Ayo. Aduh, Jahat. jahat. Assalamualaikum. Aku bagaikan kupu-kupu Ya. di atas mata air. Cocok. Terus aku ingin ya, Izinkan. izinkanlah aku untuk kepingin apa mang? Izinkanlah. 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 Izinkanlah Aku. Titingkas. Ayo. Aku. Ikut. Titingkas. Aku. Iya. Aku. Kurang titik cok. Hah? Cok. Titingkas. Aku. Izinkanlah. Kayak wanto mau lo. Kayak wanto mau. Izinkanlah. Izinkanlah
izinkanlah. Izinkanlah aku untuk Diringkas, Cok. Gak iso. Panto, ayo. Diringkas. Ayo panto. Dono. Ya. Aduh. izinkanlah ku minum. Lah iku lho. Minum toh? Iya. Minum. Aku mampas kate minum lo lali toh. Aku pas kate minum lo lali, aku mlane aku iki karepku muru ono. Izinkanlah Ya, apa? mendem. Oh, Apa? panto nyanyi dadak ngetokno dhuwit 2000-an lho. Masalah rek wetengku kocak. Lah lha kok iso kocak? Sak galon tak ombe kabeh. Lah salahmu wong nyanyi sing enak lah lha kok njaluk ngombe barang. Nyanyi kudu belajar. Gak gampang nyanyi nang ndukur. Aduh ora rasa malu gara-gara Pak Pung. Adakno. Oh, acan dikir. Cantik oh mlithik mripate. Wong aku ngene jare wong ganteng gak kok cantik. Kulite putuwi. Putih apa wong glingsing ngene kok putih lho. Lambine coklat. Oh, putih kambe abang, Dik. Gawe gelungan, Rek. Gelungan apa wong baret kemlesokan ngene adakno. Cok, Apa so? mburimu. Gak ana buntute. Cok, Apa wan? noleo. Mundak kenger. Duh. Siap gerak. Wah, Balik kanan. Gerak. Lho. Kok ngono iki yo gak nyapno nyene iso. Hadap kanan, titik. Terus kanan tuwitingkas. Hadap kanan mana titik? Kanan mana titik? Titik ae. Titik. Hei, adab kanan titik saraine. Cak. Ya apa rek? lah apa so? Kon ketok vitamin kok terus kate mbok gagel. Umpama gak tak saut, Cok. Manso bekakas koyo ngene. Ngene nggo pasar lu piroan sungguh ngono ya. Raimu dek kere-kere sapa? Kaya kaya ngono. Lah lha apa? Praenmu wis koyok tungkakku. Keliru. Apa? Lek tungkakmu koyo raiku. Lho lah ya bener. Bener ya saya. So, Kayuna kon. kayuna kon. Ya jelas ayu. Ya Eh? Masih aku koyok ngene. masih aku koyo ngene. Perasamu Perasamu Apa oh? gak arep ambek kon. gak arep ambek awakmu anggitmu. Lho aku lo gak arep Loh, kon. arep kok goblok. Arep apa aku kadung arep gak arep. Lah ayo arep-arepan ya. Le, sampe nopo kok gak arep ambek aku? Praenmu koyok kelarap. Koyo klarap wong koyo nyambe adake. Dek, ibarat engkau bunga. Ibarat engko bunga, Terus Aku tawonnya. aku tawonnya. Lha ya apa terus? Setiap hari, Setiap hari Setiap hari kamu tak entop. Le, goblok lek entupku kari ya apa kon ngawur ae. jika engkau kompor, terus aku ceretnya. Aku ceretnya. Jika Jika kamu ambulan, kamu ambulan, aku mayite. kok iso rasa tak pikir kon dibelani aku dik lha apa aku mbok lokno mayit ngene. Lah awakmu kok nyuruh aku dedek ketemu pirang perkara. Lho akeh perkarane lek Pak. Ketemu pirang perkara. Iya. Ngocole yo Lho. sak gurunge nggodho arek wedok iku praenku iki ganteng tagak, putih tagak kulit aku. Lha wong praene kok ngene lho, Ya. Tolong hansip kon rene so. apa? Cek melok ureh-ureh raiku so. Le tak kandhani. Lek kurang lega aja sampe driji. Ambek apa? Sandalmu osok-osokno kene wisan rata. Ngene lho temenan. Lek sampean ngene iki atik ngenyek aku lah kecil sampean. Kon kate ndokokno aku, Lah, iya. lho, lah apa? Kate ndokokno aku kon. Kate ndokokno aku. Oleh jere-jere tak kandhani to. kon sing keroken. Ora kok kereken, barang tak rangkul gire-gire. Gila wasno aku. Kepengin menang 100 kok yo.
Tapi jarang-jarang kok kesempatan seperti ini, Mbak, ya. Sering-sering aja gini. Karepmu ya apa? Heh? Eh? Karepmu ya apa? Lah tergantung ngono karepe piye kok ya. Aku mek manut ae. Heh? Kok kurang ajar. Kurang ajar sing apa ya? Lah kon ngrangkul-ngrangkul aku. Sing ngrangkul sapa? Kon. Lah ngrangkul iku lak ngene. Ngrangkul iku ngene. Aku mang lak mek ngene tok lho, ngene tok, ngene tok. Lek ngrangkul iku ngene. Ucok ayo. Dalem. Bekek kerek. Kok bolan-baleni sih? Loh, itu sebuah contoh yang harus diartikan dengan ekspektasi pemikiran, Mbak. Sampeyan aja terlalu ngenyek ucok. Lah, kandhane Sampeyan nang omahe paling panganan sampeyan nopo? Lah. Pangan aku sego. Sego, paling rawon, Iya. paling soto. Iya. Ucok iki. Apa panganane? Teletong ya. Dok. telotong rumah sama aku pedet. bener. Lah iki. Sampean tumpakane paling banter-banter. Alah, Supra X125. Lah, iya ya kandhane. Yo jane duweku Supra X. Lah gak rucoki. Lah iki. Apa tumpakane? Tumpakane pendoso. Pendoso. Kon tak cocok mbon-mbon namu kapok kono. Lha apa aku numpak pendoso? Iku lak amparahum jare. Hei. Almarhum. Lah iya aku ngomong apa? Kon ngomong almarhum. Oh, salah so. Kon mah ngomong almarhum. Lah iku salah, sing bener ku almarhum. Lho, kon mah ngomong Lah almarhum. salah dibolan-baleni. Kon malah sing ngomong almarhum. Lemah aku begini ya. Ya, jas. Aku. Kira iki benakno nek kon cetak-cetok mbelur kabeh dadi. Ngomong. Lho, Kon iku ngomong. lah yo ngomong. Lho kon iku sing ngomong. Aku sing Terus apa ngomong. awakmu nyegat aku nduk tengah dalan ngene iki? Lha apa? Sing nyegat sapa? Awakmu ngono kok. Aku kok ora nyegat awakmu dhewe sing mara rene, mbok gawe panggung dhewe nggo kono gak melok nggo kene. Ayo. Jas e. Kancaku akeh saiki mulai akeh kancaku siji loro papat. Ayo ngomong lek wis kadung koyo ngene iki. Lah terus apa kon ngadeg nduk kene? Lho, aku ngadeg kan Iya. iku hak pribadiku. Baku ngadeg, baku longgo lak urus aku sih. Lah lha apa kon ngadeg nduk kene gak ngadeg nduk kono? Aku gak ngadeg, lek gak ngadeg kok kene gak dibayari ambek Pak Didi. Ora, amplope gurung dilokne gak gelem nek gak ngadeg kok kene. Ngadeg kok ni karep. Ambek ana kurang penggawean apa Didik bayari kon wong kon Lah iya, gendeng. goblok be apa Didi wong gendeng kok. Sik. Lah ya wong gendeng kok dibayari ya. Sik, suka Iya. kon waras. Kan gak mungkin dibayari. Lah iya. Kok dibayari awakmu gendeng. Lah ya senengane wong gendeng apa Didi iku. Mbak wong gendeng-gendeng ku seneng. Temenan. Iki lho saksine arek iki lho. Lha wis ngerti aku saksine lha apa kon gak nang menur? Kan udah menur. Roh. Pirang tahun kok kono? Gak loro. Ora nang ojo. Cengeng kon. Gak loro. Kudu kuat. Kuat. Bapakno. Loro goblok loro. Kok wani ya? Wani, apaan sing tak wedeni? Ayo gak wani ya. Lah. Ayo. Gak wani. Kon gak wani. Aja ngono. Ora kon gak wani. Aja ngono. Aja ngono kan lho. Sopo sih? Aja ngono. Kan gak ngene. Gak. Lho ngene oh. Ngene kan gak ngene. Wong ngene iki sing enak apa gak budene ngene. Jenengmu sapa, Dik? Jeneng lho. Kon kurang ngajar ambek aku lho. Aku iki pacare kancamu. Kan iki pacare Wanto. Dadi domo mripatmu. Lah kok kenapa kok domok-domokno aku iku? Wanto koyo gudel ngene kok gelem iku lho. Kan ganteng rupamu. Aja muring-muring kok. Kan ganteng rupamu. Aja muring-muring kok. Kon garun tas iki aku iki ngantri kok. Aja kasar-kasar sabar to. Kon tak kandha aja kasar. Aku saka kon sing neke. Aja kasar-kasar kon wingi kasar terus disidang ambek jeragan ini lho. Wis omong-omong lek iki pacarmu ngomong-ngomong lho karepe apa? Kon jare tak bele pisan. Wah.
Rupa. Rupane kaya nyambik. Sapa kok nyambe? Ron. Apa kon? Wes aja urus suwi aku tak pacaran. Cok rusoni kon. Gonmu nang kono sampah kono. Hei katene kon. Laraan. Banyune sapa mau ombe ku? Weh, pandi kon. Cok. Kenapa goni sor iku? Kon iku kae training 3 dino kok wis pegel sis. Kon jek kaet. Cok. Munggah kene. Iki apamu to? Iki ta. Iya. Iki pacarku, Cak. Iki pacarmu to? Aku golek ide iki butuhku iki enek perlune. Oh, iya. Aku iki enek perlune, Cak. Perlumu apa? Karo anto. Kate ngandani manto. Mm-mm. Apa sayang? Aku iku dijodhokno karo emak. Dijodohno. Iya. Gelem mo gak apa-apa gelem mo. Aku wis ikhlas. Ini goblok arek iki rek. Aja curhat apa? Kon ngomong-ngomong ikhlas, Kon ngomong-ngomong ikhlas kon kok brai ngilu nangis. Aja tulisane nang ngomong mek pacar. Iki kudu temenan. Ya. Kok jano liyane kano. Gak. Aku serius, Mas. Aku iku dijodhokno karo emak. Dijodohno. Iya. Aja. Apa so? Salah apa? Pek kon koyo wingi man. Aja dibahas rek iku nek. Aku tak boleh. Bisa kan? Sabar, ayo. Sayang, Ngene lho. sama dijodohno sayang. Toh, lho. Masih sedih ya sedih nek gak kenceng kenal pot ngono aja. Piye gak kenceng kenal pot cok, wis suwe gak petuk kenal pote rek. Yes, karepe apa iki kon mulure karepmu ya apa? Ngene lho, Cak. Kok sayang. Aku iki karo emak katene dijodhokno karo wong tuwek, wong sugih, wong sak daerah Balung Panggang. Dijodohno wong tuwek. Iya. Kaget goblok. Kon hae. Aku dijodhokno. Sama dijodohno wae wong tuwek. Iya, lah terus aku iki wis meteng lho. Gorong tak apa-apa noblas kok meteng. Kan gak kroso ta? Gak Gak kroso. Ya berarti ambek liyane goblok. Tok. Kon kok ero wae. Biasa ae bekne. Maksude ambek liyane ku ambek kanca-kancane ngopi, Cok. Lah iya. Iki paling yo iku kembung paling. Ya gak mesti, Cok. Lah apa? Lah kok nggon aku iku wedhus gontok lanangan ya iso meteng. Oso. Mau pikir pacarku iki wedhus ta, Rek? Piye? Terus karepmu ya apa, Dik, karepmu? Lah ya aku iki bingung, Cak. Lah aku iku ya wis kadung keadaan bobot. Terus aku dijodhokno karo wong tuwek. Lah iki dhek gak ono tanggung jawabe iku ya apa? Tok, aku kancamu tok. Iya, So. Nek kon trimo, aku sing gak trimo tok. Terus aku iku kudu yo apa sih, So? Lho nek aku dadi kon tak pateni wong tuwek ngono. Wong kate ngrabi patenono to. Lo tak pateni. Lho iya, Wong aku ya kudu ngono. Aja kok gonceng. Gocekan tak bacok. Bacok. Kaya wingi ya. Cok. Wis. Ayo. Sayang. Apa? Ya Allah. Iku yo guyu ae. Pateni ae wong koyo ngono. Jelas apa pateni? Iya. Wong aku kadung cinta gak karu-karuan sayang. Sopo pacarmu sayang calonmu sopo? Sopo pacarmu jenenge? Sopo? Calon bojoku. Ya. Pak Taji. Oh, sapa jenenge? Taji. Oh, pateni ae tok. Pateni tok. Patil ae kupinge tok. Pak pateni to.
Iku ngono bapakku so. Pateni ae kesuwen kon niku. Hah? Kesuwen pateni ae. Timbang aku mateni bapakku karen kontak pateni, Cok. Nih, cajiku bapakmu ah. Bapakku. Nih kok gak beda kelakuane. Kok aja ngenyek kon. Pateni to. Heh, pateni. Itu bapakmu lho iku. Pateni wis kesuwen. Pateni tagak iki yo. Hah? Ojo ta. Aja ragu-ragu masalah wong wedok iku kon harga diri, Cok. To. Kon yang ngurusi harga diri so. Apa? Aku dipecat secara tidak hormat. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Kembang kelebu buang satu tubuh 1000. Kayak dilebokno grup so. Mbok ulangi dipecat secara tidak hormat. Ya Allah. Wes, pateni. Pateni. Karepe ya apa karepe ya? Terus karepmu ya apa karepmu? Bapakku tak pateni. Ojo dipateni. Japakno. Cek rabi ambek bapakku babak. Lah kok iso? Enak. Enake. Nek awan jelas ambek bapakku, bengi turu ambek aku. Lho. Rumangsamu rokok anak Jo ini. Jak, Ya. aku cuma ngekei ngerti sampean ngono ae. Iya. Saiki aku tak mulai Iya. ya. Ya sepurane lho Cak yo. Iya. Ya mungkin jalan sing terbaik ya harus berpisah ya gak apa-apa Cak. Aku gak iso bisa, Dik. Wis ta Cak, sing wis ya wis. Kon iki nangis aku pedesen. Kena ambumu. Ana kancane nangis kok iso kaya Aku ngono. mulai. Sampean boleh. Aku mulai. Aku mulai dadah. Aku mulai yo. Saknone, Cok. Cok, Aku mulai. aman mulai. Sayang. Mulai. Titik ae lho. Iso e pacarku ge berayaan iku lho. Ngawur rasa iku. Iku ngono tek wantol. Apa kon kate ngene? Wong mang kok telendo tak sau dhisik adake. Kon ojo ge berayaan. Cok, Ya apa? apik pacare Wanto iku mau. Perkara apik iki man tapi masalahe bapak nih. Lah ya kon Pak Sukadi ya. Pak Sukadi. Apa? Kan duwe sapi ya. Ha, terus? Bokongane apik manaan. Iya, pedhet. Kaya arek iki mau. Kaya kon pedheti. Kaya kon. Nah, awas. Kon apa kon? Maju. Aja wedi. Maju. Kiri didik, kiri kanan. Aduh. Lapo pas nyelengi kok nyogrok iki. Toh. Ojo rek iki bapakku. Toh. Iki bapakku. Lah sing yo kene. Iki lho, tanekno kok. Wah, mantap. Salah keliru iki bapakku lho rek. Penganiayaan to lho wong wis koyo ngene. Iki bapakmu to. Bapakku ya. Sing kate rabi pacarmu. Aduh. Cok. Iki bapakmu ah. Bapakku. Lah kok kaya desel seker siji ngene ya. Lah iya, wong potongane koyo ngene kok gek kate rabi maneh kuat tak kira-kira. Wow. Lawaku jamu ndang banyak. Kacau. Masih ngono ya gak titis belas lho iki. Loh, jane gak enak ya gak titis. Bareng ngene ya titis. Pak, mbok gene omahe. Kandhanono wan. Wong mlaku wis geter-geter skala liter ngono. Loh, iki golek pangae rame-raman. Nek wong tuwek rabi prawan. So, iki wong tuwek. Iki ngono bapakku. Bapakku, Cok. Iki ngono bapakku, Cok. Iki ngono bapakku, Cok. Bapakku, Cok. Kok cek nak rugi pak dhewe. Lapo? Jan sing kebatut wanto wong dioncat Ate nanti. Kate nanti. Aku kate goleki anakku Wanto. Hah? Anakku Wanto. Lah Wanto. Ha iki lho Wanto. Endi? Iki lho. Lah, Iki lho Wanto sing iku. Loh, anakku Wanto. Bapak. Kira bojomu gawa wong ra? langsung ngomong lho bojone anake barang ki lho. Pak, wis to Pak, aku wis ikhlas. Wis ikhlas. Tapi hatiku lara. Alhamdulillah nek ikhlas nak.
wong wedok lu akeh. Betul. Dene awakmu gak diterima karo wedok-wedok, pedet lu mburi tenan. Tapi katoke wis ini sapi iki mulai wingi dibancaki wis. Oh wis. Bancai apa nih? Bancai apa? Lakohane. Ngene nak. Apa Pak Gus? Bapak ki jenenge Rabi Prawan. Waduh, jenenge Rabi Prawan bendina kuwi anyang-anyangen aku. Peno lho Pak Gus. Oh sak umur sakmene kepengin rabi perawan niku lho gaya apa? Oh, iki golek pengarame-rame Cak Gumun. Meneh dilbono surat sabar. Apa? Surat apa? Surat sabar. Surat kabar. Surat seru. Pak, kok iso surat? Sampe niku lho ya Allah, Pak. Pak. Wong mangan yo tak dulang. Lho, Ngengek yo tak cawiki. Lho lho. nentok. Iki lho, cawi ono. Iki kebelet ngengek iki. Kebelet ngengek iki. Jadi nak, joke jane metu. Katu. Ini nak ya. Apa? Pak. Iki singkat dan pembicaraan tidak boleh dibaca lagi. Yo. Oke. Iso bahasa. Ja. Apa, Ini nak ya, aku tak ngongkon. Men kongonan. Tak ini maratua. Maratua. Hokta. Berarti nang iku calon mamaku. Iya. Tok. Anu ta iku niku. Piye iki bapakku lho, So. Pateni ae. Nek wong liya tak pateni bapakku. Sapa kate pateni? Oh, gak arek-arek iki lho. Wani kon. Ayo wani kon. Boten. Boten. Lho, yo kartu wae lali aku. Kon dikeki gak ero kon niku. Gile nak ya. Iki terang ngene, maratua Okta. Iki, Pak. Iki penisat. Iki peningset. Yo tur langsung ngelamar nganten, Nak. Ngelamar nganten. Kok nek aku ditakani, bapakmu nandi kok mau terno aku jawab piye, Pak? Bapakku je mate. Berarti aku nek ditakoni, bapakmu nandi? Bapak mate. Iya iya nak, iya pinter ngono kok. Nek ditakoni bapakmu nandi? Bapak mate. Mate. Benar. Ini nak ya. Lah budala nak. Tak terno ya, Pak. Iya iya. Alah, selak cikalen aku nak. Kok sesuai dengan nasibmu tok. Aduh. Jangan iki lho dadi wong tuwa iki. Apa Pak Gus? Mlaku sak mlaku lho wis ngejer. Loh. Sok niku wong gerang kok jelunguk-jelunguk. Kene kok tak tuntut. Apa tak tunjuk apa kon kok. Amin niku jelunguk tuwa tak tuntut. Lah ngadeg dhewe. Oh ya wis karepmu. Aduh. Dene nak. Lah, Apa Pak Gus? Nek aku dadi nganten iki. Awakmu tak bagi gerek syuting. Oh iya. Lah, awakmu tak bagi tanggapan duwe akeh. Apa? Ngerokes. Rokres iku apa? Sing ndang duit iku apa iku? Iku mono jenenge orkes. Lah, Ya iku nak. Seneng aku nyanyi sing ngene kok. Ya apa? Sing ngene. Kabeh nek kene. Wo. Kabeh nek kene. Bakit? Dadi aku kon ndol orkes. Iya lah. Gak apa-apa, sementing ana duwike. Oh, beres nak. Syuting. syuting larang kan dan ono. Foto nak. Terus sing Iku liyane kanggo kenang-kenangan. kebutuhan pawon gak? Kebutuhan mawon. Heeh. Lho wis pepet awak sugih kok. So, sing digawe kompor-kompor. Biasa manten iku so ono MC Pranoto Corone manten iku. Kon awakmu biasa iso ngono. Apa aku gak keduga kok, delok kok. Ojo ngono. Lho ya apa Pak, sih? Wis jane ya. Ya, Aku tak mulai. ya nah mulai. Golek sing temen. Ora kate orkes-orkesan gak enak, tambah tak buak kok. Apaan sih mbak buah? Aku tak mulai. Le, nanti. Aduh. Nanti. Aduh. Wong mlaku wis kaya keong ngono kok kepengin rabi maneh. Jelungun mau terus. Mangkel atiku iki. Mulai ki rene lho, Go. Bagus. Rono lho. Iki lho dalane. Nanti ijo. Rono. Rono. Yo. Acara raru ngomong. Ya. Aduh. Wes Aduh. domo sik kepengin rabi ae. Aduh. Ya ngene wong buak mlakune gak coba banter. Genap. Wancane kencing manis kok. Aduh, ala kesuwen. Lho, So, apa? termasuk awak dhewe dibagi golek syuting ambek Orkes. Orkes. Hiburan kanggo ikune. Iya. Wis gak apa-apa. Sing Ayo. penting awak dhewe oleh bathi ngono. Ayo. Ayo.
joget aja. Seneng mek kandunganku kopior. Mek aku keguguran tak kongkon gawekno gak iso tak oncat ancitno peno. Napa, Mbak? Kok lanang lancang sampean ae tak buka ta mek lanang. Yo kesenengan pean ro bekakasku. Bekakasku jek serit. Abote wong tuwa duwe anak wedok padha karo anci-anci pucuk eri. Apa meneh duwe anak wedok mek kate mantu. Syukur-syukur kemanten iki nurut ambek wong tuwa. Anak kula niki mboten. Purwa biyen kate lair kok tak delesepno maneh. Kula biyen nglairno anak kula niki swara, Bu. Umpama umume wong lairno mek nyungsang lak sikile dhisik. Anak kula mboten. Ya gara-gara digerabak sapa punden iki napa? Lair duduk lair sikile dhisik. Bekakase dhisik sing lair. Mama tamu ah. Wis modern kok celuk emak iki lho. Mamamu iki wong soge. Pelias kondang. Apa? Iki lho tukang matai manten iki lho. Perias. Iya aku ngomong apa mau? Pelias. Cangkemmu ngono lho. Masa cangkemku? Cangkemmu. Kok gak ro isin ya me tas mule. Loh. Aja nyalahno aku. Aja nyalahno aku. Kok gak nyalahno kono lho? Lek aku kan niru sampean. Kok iso niru? Loh, aku anake sapa? Ya anakku. Loh lah ya wajar. Wong sampean ae jarang mulih sore jarang kok bengi kadang subuh ngono kuwi wayah salat-salat. Usume wong budal salat sampean gak budal salat takut mulih. Blok goblok. Mbokmu iki mamamu iki lek gak duwe bojo, sedangkan ronda kampung ki ya boto. Lah makmu met ngetutno wong ronda. Lho ngene kok terus meteng. Gak kira sok meteng. Masih aku kumpul wong lanang-lanang akeh. Lah lha apa gak iso meteng? Padha lanange. Lho berarti aku gak duduk anakmu lek ngono. Ya anakku. Lah jare gak iso meteng. Program bayi tabung. Loh, gak becet ta? Kok sampean dileboni bayi anu tabung. Iki lho disuwek disemar iki lho. Lho lah iya, sampean nak ngomong. Heeh. Program bayi tabung. Bayi tabung. Berarti kan wetenge sampean dileboni tabung LPG ngono gitu. Gak usah tabung LPG, motor tangki lebokno wetengku. Lho lah iku mangkan apa? Kon niku ngisi-ngisine wong tuwa. Kawin entuk setahun pegatan. Entuk 3 wulan pegatan. Kon iku lho nak, wong lanang mbok gawe ramban, mbok gawe icip-icipan. Isin mama iki. Sik. Aku koyo ngono kuwi niru sapa? Wong sampean duluk-duluk rabi. Duluk-duluk pegatan. Duluk rabi, duluk pegatan. Ya wajar sih lek kacang iku gak ninggalno lanjarane. Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Loh, anane makmu nggih. Lah wong mbokne duluk-duluk rabi pegatan, duluk-duluk rabi pegatan. Saiki anake niru ngono ya aja nyalahno wong aku ya niru sampean. Anane makmu sedina rabi sak minggu pegatan. Ane apa? 2 dina rabi sak wulan pegatan tak cek nak. Dicake. Wong lanang iku asam urat tagak. Lah tengerane asam urat iku Gak iso ngajek. Tahu makmu malam pengantin pertama iku tak lus-lus papimu gak ngadeg-ngadeg, malah gope makmu sing ngadeg iki. Loh, lah sampean iso ngadeg iki sampean duwe apa? Maksudnya aku seger waras iki. Nuwun. Aja ana wong gegeran aja adik kurang aja. Kon mikat tagak kon, mikat tagak. Kene nuturi anak are. Assalamualaikum. Loh, mana? Ayo lagi. Gak ngerti jam. Nurut to. Kuwade apike kaya ngono teko, catering apike kaya ngono teko. Isok gak isok kon kudu rabi. Lakonono dhewe. Lah apa? Saiki aku kok nrabi ambek wong tuwek. Sampeyan rekate rabi ambek wong enom, ngono aku gak keblinger. Isi apa sing penting soge. Delokan drama Korea, CEO yang menyamar. Ketokane taji tuwek tapi remek. Saiki ngene, lek sampean meksa, ya aku sing ngijaban karo Taji.
Tapi sing layani sampean. Sing ngeloni aku. Iya. Ya gak kira gelem Taji. Taji peple wekku peple gembuk. Iku lho rapo takonono, rapo? Nurut. Om. Om. Oh matamu ngono. Kok dayo Kon iki gak ero. Iki aku iki adek tero puluhan juta. Undangan wis tak sebar teko helikopter. Kuwade yo teko apik. Kon nang kene lapo? Kon iki sapa? Kula dikeken bapak kula. Sapa? Taji. Loh, Taji iki bapakmu? Nggih. Ya awale sepurane, Nak. Enggak apa-apa. Mama iki gak ngerti mek bapakmu Taji, makane raimu padha eleke. Maksudmu tujuanmu apa, Nak? Kula ngeteraken iki kayan bapak. Apa iki le? Ngeteraken kan bapak ngeteraken. Wah, peningset. Peningset. Tak deloki sih. Lho. Emas cepis Raja Brana. Kok ambu bumbu pecel. Kon iki lho. Nggih. Iki perhiasan, iki emas, iki dhuwit. Kok ngongkon kon lha apa gak bapakmu dhewe, Nak? Bapak mate. Alhamdulillahirabbil alamin. Aku gak situ. Alhamdulillah matamu kono. Bapakmu nani? Bapak mate. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadar. Mangko aku iki dijanjeni mek gelem rabi ambek anakku jenenge Inge iku aku ditukokno mobil, Nak. Bapakmu nanti Mate. ya Allah. Alhamdulillah. Kak Sido rabi oleh Taji, ya. Oleh jol beras, oleh jol mie, oleh jol amplop. Ya kon sing gendeng. Lah apa gendeng? Kurang enak ya apa merabi ambek wong tuwek. Kira pira wene Taji? Paling 2 wulan mek mbok kei terus mati wong iki. Ngene ke barus mati durung rabi kon donyane durung kenek. Lah sampean rabi donya apa rabi wong? Nak, Napa? dadi bapakmu saiki mate. Mate. Waduh, Le. Napa? Mak iku wis kadung kesuwur sogene wong sak desa kene. Nggih. Kuwade ya wis teko karek ngemene temu. Nggih. Terop ya apike kaya ngene. Masakan ya wis aku mbeleh sapi 10. Aku njaluk tolong nak berhubung bapakmu matek konae gawe wakile. Aku ganteni bapak. Iya, Le. Wah, boten. Loh, Le, ya tolong nak ganteng. Boten. Le, njaluk tolong, Le. Boten. Aja sampe wira-wirano kon. Ayo kon gelem tak gak? Boten. Boten apa kon? Boten nolak maksudnya. Gendeng kon. Langsung mawon. Berarti kon iku gelem. Wis kon minangka tak gawe tutupe wirang, Nak. Anakku perkara engko kok rabi kenek gak kok rabi kenek. Sing penting saiki, sing penting tamuku iki ngerti mek anakku rabi. Paten rek. Foto. Kok ketokane ana kemanten. Guruyuk. Nuwun. Nuwun
para rawuh, Bapak Ibu, para lenggah kang kinurmatan. Wendene pinanten sarimbit sampun jengkar saking sasana mayang arum. Kepareng pinuju ing sasana panggih. Lho, sawat gantalan, Cak. Sawat gantal nggih. Pinanten sarimbit sampun jeneng sungga jajar depraen utawi tepuk catur netra. Sawat gantal mawa pitungan nggih. Kula hitung sampean foto dhisik. Foto sih Pak, foto sih Pak. Kurang ide. Oh, kurang ide. Kurang ide. Bapak. Rekose kau, sampai niku jengawur moto. Adicara salajengipun nggih menika adicara balang gantal. Diitung nggih Pak nggih. Letung setunggal. Kalih setengah. Toi. Kula hitung nggih, setunggal. Kalih tiga. Soting. Wondene adicara balang gantal sampun kelaksanan. Pinanganten kakung jepepek kados garangan kenek tulup. Kairing gending kebo giro koplo. Kinarya dedaupanipun Bapak Taji kelawian Mbak Inge. Kairing larasing gending kebo giro modern nggih menika kebo giro koplo. Foto. Jalan wantet terus piye? Cok. Lah kok dikuat. Loh, Apa, Go? Loh, Pak Taji. Ayo. Ya Allah, Pak. Panglingo. Wonge aku iki pangling suarane peno, Cak. Sampe tibake jek urip. Lho, lah gak jek urip iku ketepok leak-leok kali asem. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku lek sambate wong mati. Lah sampe gak mate ah. Lho iya mate. Lah iya. Aduh, asale kuburan balik kuburan. Asale gerombol balik gerombol. Asale barongan balik barongan. Innalillahi ato dicekel. Bali aja. Ora dok sembrono. Ketara kon iki makhluk halus, gak ngidek lemas iki lho. Ora ngidek lemah aku. Ngidek apa? Blabak. Blabak iki ngidek apa? Blabak iki ngidek lemah. Lemah ngidek apa? Lemah ngidek sandal. Wis tenang Cak. Kon nang alam gaib. Iki badane menungso kon badan halus. Aja sembrono nek kamu lho ya. Aja sembrono lho ya. Sampe wis mate. Lho iya mate. Lah apa sing ganggu ana perkawinan nang kene? Lho, sik. Kon ngomong apa? Sampe lak mate. Heeh. Aku entuk kabar teko anakmu Wanto. Oh, ala gobloke ngentok. Lho, goblokmu kok ngentok kan biyen kok ngono kon. Lah bedane apa lah bener aku sampe mate. Patek iku ngono penggawean, gawe bayang dibor terus dipatek. Lah meninggal. Lah meninggal ku mati jane ambekane gora kuburan. Berarti ayo nganten. Kate. Pak ngalah ambek anak ayo, Pak. Ngalah piye kene aja tegak. anakmu lho dol. Lah kok sampean kuat iki? Oh, kabeh-kabeh kemeruko, mludino dhewe. Berarti sampe iki durung mati. Durung mati. Sing ngomong mati iki sapa? Wanto, ajaran anakmu.
Aku nang kene, Pak. Kon kok ngarani matek iki lho, he? Mak jare sampean kono ditakoni ngomong bapak matek. Lho lah iya. Lah nggih, kula nggih ngomong bapak matek. Lho ya bener matek, sing keliru iki. Lho tak sakira sampean bongkok. Rumah cau matek kok mati. Mati. Iku ngono penggawean. Aku yo gak Gawe cendela dibor terus dipatek. Lah iki kadung bayang dibor terus dipatek. iku wis kadung temu nikah. Kau ambek nikah agama, Cak. Lho iki wis. Wis, Pak. Lah aku terus karo sapa iki? Wis sampe aku enak aku gak metengan. Ayo Ji, ayo Ji. Wis iku enak iku. Enak Pak Si. Enak iku. Yo ya apa? Ya apa rasane? Rasane ya apa? Rasa patile yo. Wekku seret Ji. Saking ngene. Pak Si, sampean dhewe ku ya aja kemrungsung kaya ngono. Ambisi ya oleh tapi ndelok-ndelok. Oh, bener awakmu, So. Kowe iku calone anak peno kok pada kono. Ya, Pak. Dono sakmene kiai kanggo awakmu. Ora kanggo sapa-sapa. Aku sing diarani gaplek pringkilan wis tuwek kok petakilan. Iki gak pantes. Wis rabina enak. Ngene lho Pak Rapi. Ngene lho Pak Kendut. Itu Lah nek ngono, Ya. iki aku wis menyadari Iya, ya ngono. sukarelahan. Lah ya ngono, Pak. Lah nek ngono ayo kuwabeh ae. Nang ndi? Ya, Nang iki ndi? kudu contoh. contoh Pikiran. sing apik ayo digawe sing elek ayo dibuak aja digawe Lah. sing wis sing durung ayo dihati-hati ngono lho Lah saiki lu Budi Wijaya iki ditekakno sapa? Pak Sukadi. Bapak Sukadi Desa Melati. Dusun Melati. Desa Melati. Ya. Lah iki kanggo lakon taga. lho ya Iya iya lakon, tapi aja lali, Pak. Apa? Dene iki Budi Wijaya ana tampil maneh. Yo iki Ana neng Pamotan, Sambeng, Lamongan. Lamongan. Pamotan, Iya. Kecamatan Sambeng. Lamongan. Rono. iya Lakon iki dinane apa? Lakone Loh. iki apa? lakone apik iki Apa? miturut Bapak Dewan Sutradara Budi Wijaya bengi iki gawe lakon apik Lakon Lakon apa? apa? sing judule Riwayat Sunan Kalijaga Waduh. Wah, apik. Sejarah erah-erah iku ya. Iya. lan ayo nyuwun berkah pangestu karo wong-wong kabeh kene dulur-dulur sedaya mugi-mugi lodrok Budi Wijaya tetap jaya